Lah nuwun. Lho. Iki sapa iki? Gatotkaca. Gatotkaca dengkulmu atos ngono. Bagong. Weh, Sam guyu ta. Mangane adegane sedih terusan aku teko langsung iso ketawa dheke. Rene wae, Truk. Moh. Selaminipun menika namung sare tilem wonten pos polisi. Ya wis ora apa-apa. Anak bengi rak dienggo jaga, tak nggo turu. Wah. Kaya omahku templeki stiker barang. Pos polisi kok tak templeki stiker. Lah kaya kamarku enek bengi. Tak tulisi harap bangun pagi. Karo dugal saiki ra apa-apa sing penting sukses esuk. Wah. Pokoke templeki. Ya syukur ora. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Ayo, mau. Pancanaka mbrodoli ususmu Wirajamala. Ayo gage tangiya. Gage tangiya tandangana Jagawirata Balawa ora bakal mundur jangka. Sapa mateni Rajamala? Rajamala Si Adi tekaning pati belani kelawan pun Kakang Yayi Si Adi ora bakal mati dhewe mesti bakal tak belani. Jagawirata mandeka keparat karepe dhewe. Sesumbar lendo bumi kuncing kumaluduk Guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati ilagal jroning aku bujung kelawan playune Jagawirata kang aran Balawa. Lah kok dadi ki eneng menungsa ingkang wani ngadhang ning tengahing dalan. Kowe sapa? Apa kowe wujuding kawula negara Wirata apa pancen kowe abdi negara Wirata? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana Gusti Patih mboten kanthi kanyana-nyana nembe kemawon kula dumugi wonten tengahing margi paduka Gusti Patih nembe kemawon rawuh mila mboten gadah niat kula badhe ngalang-alangi anggen paduka tindak ambujung dhateng pun Balawa. Nanging sabab apa kowe ngadeg jejeg ana ing tengahing dalan? Inggih krana sampun ngaturaken ngajeng boten kanthi kasangot sengaja anggen kula mapan wonten tengahing margi menika Gusti Patih. Kowe sapa? Nami kula pun Kangka. Kula namung kawula alit negari Wirata, pangkat kula namung Lurah Pasar. Lurah Pasar inggih. Kosek
jejer mulo rapasar lah kok dadi kowe wani nganggo ageman kaya dene agemaning traing luhur nganggo gelung keling mongko kowe ngerti pranataning negara ngendi wae wis padha nyebutake ora ana kawula ingkang diwenangake nganggo gelung keling kejaba yen to kuwi traing luhur ing atase kowe ming lurah pasar lha kok dadi kowe wani nganggo gelung keling kuwi dasarmu apa inggih kula nyuwun pangapunten menawi kula kadak wilepat jernyatanipun anggen kula ngagem gegelung keling menika kala wau mboten saking pikajengan kula Gusti Patih nanging menika awit saking kersanipun ibu kula inggih tiyang sepuh kula mila kula nyuwun pangapunten menawi menapa ing sampun kula tindakaken menika kadak wilepat dening pernataning praja ing Wirata mula kang saka kuwi gandeng kowe ngaku keluput lan aja nganti ing atase kowe mengko dadi kemerening para warga liyane lan kawula liyane ing atase kowe nglurah pasar lha kok dadi nganggo gelung keling kula dina iki ayo gelung kuwi diudari utawa gelungmu dilukar kula nyuwun mapunten menawi kula kedah angudari gelung menika kula mboten wantun lho sebab apa ora wani krana kula adrih kalian sesiku ingkang badhe kula tampi ibu kula ingkang gelung kula nalika wiwit alit mila menawi kula wantun ngudari gelung menika ateges kula wantun dhateng parintahing ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang tartemtu menawi kula sampun purut wonten ing tepet suci utawi manjing alam kelanggengan Gusti mboten badhe paring pangapunten dhateng dosa kula krana kula wantun dhateng parintahing ibu. Ora usah kokean gunung sing tanpa gunung. Yen pancen kowe ora gelem ngudari gelungmu, aku ingkang bakal ngudari. Menawi Gusti Patih kepareng mekaten kula namung sendika ndederek mula maju kene Kangko angendelaken anggenipun Gusti Patih medengipun tindak ana wong wadon ingkang kumawani nyegat nggonku ngoyak kelawan jagoing Wirata iki sapa menawi paduka ndadmu dhateng jasad kula nami kula pun Salindri inggih kowe wong wadon saka ngendi apa saka Wirata kene apa wewengkon sak jabaning Wirata kula menika abdinipun Gusti Ayu Tari lho kok sik aku kuwi drajating patih mongko aku diwenangake mlebu metu kedaton negara Wirata sak jumlek lagi iki aku weruh Utari duwe abdi ingkang aran Salindri mbok menawi pakaryan kula mapan wonten ing pepengkeran mila mboten nate pinanggih kalian para luhur duwen priyayi ing Wirata kula nyuwun pangapunten Salindri wonten dawuh ya wis perkara nggonku ora ketemu karo kowe kuwi ora dadi sabab sing wigati niatku nggonku bakal ngoyak lawan Jago Wirata iki gawe dak-dakan sedaning si Rajamala patine adhiku Rajamala kabeh mau kaya kinukut merga saka nggonku nyawang kelawan kasuwistianing warnamu saksuwene kencaka rupa papan ana negara Wirata aku durung tau weruh wong wadon ingkang ayune kaya kowe mula kowe ngerti dhewe yen aku ki derajate patih wong nomor 2 ana negara Wirata pandanganing kencaka iki wangsulana inggih apa ana sawijining priya ingkang wis mengku kelawan sira Salindri aku weruh kowe lha kok dadi rasaku kuwur paningalku bawur tanpa beda kaya weruh muduning widodari saka ing kayiwangan mula prasaja yen to aku kapandhuk kelawan rasa asmara kelawan kowe Salindri
gonjang ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawa gandrung kejut raos sing manah kula dupi mekaten pandangunipun Gusti Patih krana awrat anggen kula badhe matur ora usah dadak gawe abot marga saiki kowe matur marang aku kowe wis duwe bojo apa durung upami kula matur sampun aku ingkang bakal nembung kelawan bojomu yen to kowe bakal tak sengkakake ngaluhur lenggah ana ing kepatihan jajari lenggahing patih Kencaka Rupa nanging menawi kula matur dereng kebasang yogya katuju nginu yen to kowe isih legan tegese aku ora usah ketayalan goleki lawan bojomu Gusti Patih bombong tanpa upami jejering kula namung kawula alit menawi dipun sengkaken ngaluhur dados garweng kepatihan kados punapa gumbira raos sing manah kula namung ndadosaken kawuningan bilih menapa ingkang sampun gumana musik wonten ing manah kula badhe dados satunggiling wanita ingkang kajen kinaringan krana gesang wonten ing kepatihan kala wau kapupus dumugi semanten lire piye kok kowe matur kaya mengkono krana kula sampun pinengku dening kakung aku wis kandha karo kowe yen pancen kowe duwe bojo aku bakal nembung lawan bojomu yen perlu bojomu tak ijoli Mas Picis Raja Brana njaluk pirang grobak kepatihan ditawu ora bakal entek yen perlu nyuwun bondo pitung turunan bakal tak paringake waton kowe dadi garwaku lan bojomu ngiklasake upamiya semah kula menika jejeripun titah limrah tartemtu saged anggen kula badhe munjuk atur Gusti karepmu piye lah kok dadi kowe matur yen to bojoku kuwi menungsa lumrah lah apa kowe kuwi duwe bojo ning dudu menungsa lah apa tumon ning atase wong wadon kok rabi ora mongko ayumu kaya ngono krana kinodrat kula menika nggadahi semah nanging semah kula menika sanes jalma menungsa lho bojomu dudu menungsa inggih kirek apa piye sanes lah apa semah kula menika wujud gandharwa utawi jejering perjineman menawi kawula alit sami nyebat wujudipun gendruwo wela jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wela wah lah yen ngono pancen apa bener critane wong tuwa-tuwa kae sawijining titahing Gusti ingkang urip ana ing alam liya kang aran gendruwo kuwi pancen sok ngiri kuda karo sawijining wong wadon lah kok emane kowe iki kok ora tanggap kuwi gendruwo apa menungsa iki kok kowe ora krasa nyatanipun mbok menawi sampun pinesti kinodrat kula kedah ngladeni dhateng semah kula ora kok sik kowe ngerti Kencaka Rupa kuwi wong kendel kliwat aku wong sekti kalintang jayaning perang mula aku ora tau wedi karo sapa-sapa nadan wujude bojomu kuwi gendruwo yen perlu saiki ngene aku tak sak pejagong karo bojomu tak tembunge kowe supaya tak jak urip mukti ana ing Kadipaten semah kula menika mboten saben dinten saged ketingal lho lah yen ketok namung dinten Anggara kasih kalian Sukra kasih malam Selasa kliwon karo Jembah kliwon inggih bojomu ki tetek apa ngopo kowe nyatanipun mekaten menawi ketingal wonten ing pojok beteng kidul wetan negari Wirata wancine tabuh setunggal dalu iki dina Senin utawa iki dina mengko bengi wancine malam Anggara kasih jam 1 bengi aku bakal prapteng pojok beteng kidul wetan negara Wirata yen bojomu katon aku bakal nembung karo bojomu wis ngono wae Salindri pokoke kowe kudu dadi garwaning Kencaka Rupa
mangusraya ngambreng kati karunaning kaswa seda sang Gandawastratmaja wah Salindri Mbak Yuku kok nangis ning pejagalan ya kene apa kowe diganggu karo wong lanang apa kowe diganggu karo prajurit Wirata gage kowe kandha karo Balawa piye pancen bener apa kang dadi aturmu marang Mbak Yu ngerti yo Yayi aku diganggu kelawan sewijining priya sapa sing wani ganggu kowe wah kandha omahe ngendi anake sapa karanane ora dikapokake duman bae sing ganggu aku dudu jamak lumrahing kawula alit nanging sing bakal ganggu kelawan uripku ya kuwi patih Kencaka rupa lan rupa Kenca lire piye merga nalika kowe dioyak dening patih Kencaka rupa niatku ngalang-alangi tindak ing Rekyana patih nanging bareng weruh aku malah panjenengane gandrung kelawan aku Balawa tumuli aku ngaku prasaja lan apus krama kelawan Gusti Patih yen to aku wis duwe bojo-bojoku wujuding gendruwo. Kapan lemu ijab? Tegese aku mengapus-apus. Wah, ya terus. Bojoku wujuding gendruwo yen ngetok ing wanci Slasa kliwon lan Jemuah kliwon. Jam 1 bengi ning pojok Beteng Kidul Wetan negara ing Wirata. Niatmu piye? Balawa kowe aja lara ati. Kowe aja mangkel lan su karo aku sing tak anggep bojoku wujud gendruwo kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, yo. Matur nuwun ora apa-apa. Pancen yo aku iki gedhe dhuwur, ora pantes dadi menungso, pantese dadi Gandharwa utawa gendruwo. Ora apa-apa. Pandhawa sing elek dhewe ning aku. Wah, ora kaya barep, ora kaya Janaka, ora kaya kembar. Wis trep eto nekke gendruwo. Sesuk meneh aja gendruwo, tong-tong shot. Aja nesu. Ora nesu ming rada lara-lara ati. Ning srana kowe bisa nyelametake aku Balawa. Piye nggonku nyelametke karo kowe Drupadi? Kowe mapan ana ing pojok beteng mangsa barenggonmu bakal ngruwat patih Kencaka rupa lan rupa Kenca aja nganti ganggu uriping Pandhawa nggone nedheng namur kawula mangsa borong yen ana bobol ing lelakon mengko aku sing bakal nanggung Balawa. Jarine Salindri bojone sing wujud Gandharwa kuwi yen metu jam 1. Wah. Saya suwe wis mambu wujuding ya kuwi dupa menyan ratus ingkang banget nggondo ning pojok beteng kene. Mbok menawa iki dadi pratandha yen to bojone Salindri wis bakal teka. Yen pancen teka ning ngarepe Kencaka rupa bakal tak tembung. Yen ora entuk padha lanange nadyan beda alame ning aku ora bakal wedi mungsuh karo bojone Salindri. Yata laruta saking kutha sang kula yen namung saya dangu saya gembuleng gandaning dupa menyan ratus dumadahan saking pojok beteng katingal jumeneng anggregem nenggih tansah kejawi amung sang Balawa mulat patih Kencaka rupa datan sarata den jeloke saking pojok beteng dawah kalenggak den pulasara dening sang Balawa.
Wah, Gandharwa bojone Salendra cetha digdaya sekti kalintang jayaning perang. Rasa kokian bebanget. Wah, patih sing bakal gawe reget negara Wirata mangsa magawe urip lho, kowe arep mateni karo aku. Saksuwene panjenengan ingsun lenggah dampar keprabone Wirata, mangreh para kawula negara Wirata. Lan saksuwene aku duwe putra sisaliji Utari. Aku durung tau ngerti yen to anakku wadon Utari darbi abdi kengarang Salindri. Bab perkara kowe iki saka ngendi lan asal mula bukamu kepiye kuwi dudu perkaraku sing wigati. Niating ing atas iku ing derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan mesti wae kaget dene tinimbalan dening Nalindra ing Wirata Prabu Matsapati persasat sumereping gelap lepat mungkin kula nampi dawuh sabda pangandika maduka sinuwun Prabu ing Wirata menawi kula badhe kapidana lajeng dosa kalapatan kula mapan wonten ing pundi menawi kula badhe pinaringan ganjaran lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken. Salindri, kula wonten paring dawuh geger negara Wirata awit saka sedane patih adiku sakloron Kencaka Rupa lan Rupa Kenca. Monggo mbiyaing para kawula, mbiyaing para wadyabala Tamtama Bintara ing kabeh padha ngerti kelawan lelakon sing dumadi nadyan panjenenganipun ora ngawruhi pribadi. Ujaring para kawula padha nyebutake yen to sedane adiku sakloron Kencaka Rupa lan Rupa Kenca mau merga saka dipateni karo bojomu kang asebat Gandharwa. Kabaring mengkono mau apa kepancen kepara nyata apa mung kandhek ning pekabaran. Margake kowe prasaja marang panjenengan ingsun. Sinuwun sedaya ingkang kelampah badhe kula dodho jernyatanipun mekaten ingkang kelampah. Dadi bener sedaning pati Kencaka Rupa lan Rupa Kenca mau awit saka dipateni dening bojomu kang asipat Gandharwa. Mekaten sinuwun Salindri, kula wonten dawuh Wirata kuwi wujuding negara. Monggo negara kuwi duwe pranatan hukum, sapa sing luput mesti dihukum anut pradata adil ingkang lumaku ing negara Wirata. Inggih. Mokal kelakone ngatasé pradata negara Wirata kuwi wujuding pradata ingkang ngadili menungsa ingkang nandhang keluputan. Ora ngomongake kawula nadyan para sentana nayaka yen pancen duwe keluputan bakal diadepake ning pradata adil nanging gandeng bojomu kang asipat Gandharwa mau paribasane ora bisa disawang nganggo netra wantah. Mula aneh lan ora bakal kelakon yen to pradata adil negara Wirata kok ngadili wujud Gandharwa kuwi ora bakal bisa kelakon. Mula kabeh para nayaka lan para sesepuh negara Wirata ing wis dak kanthi rembugan perkara iki netepake lamun ingkang minangka dadi suliye garwamu utawa bojomu kang sebet Gandharwa mau kowe. Mula
hukuming negara Wirata tumiba marang kowe wontine apa ta hukuming wong kang memateni marang sak pepadane anut kalawan pradata atil negara Wirata ingkang sak traju sak bobot aja nganti abot sisih wong ingkang gawe pati ning wong liya kuwi hukumane ya kudu hukum pati hukumane kudu hukum pati nanging gandeng nalika semono anak Utari itu muli matur kalawan panjenengan ingsun nyuwunake pangapura anak Utari banget gone tresna kelawan kowe Salindri ing minangka dadi abdine Atmajaku Si Utari tumuli Si Utari nyuwunake pangapura nyuwun supaya hukum pati ingkang bakal tak tibake kelawan sira Si Salindri mau aja nganti kelakon panglimbang penggali ingsun tak timbang tak gelar lan tak gulung tumuli ingsun dawuh kelawan Atmajaku Si Utari yen to hukumane Salindri ora sida hukum pati nanging kowe kudu lunga saka Wirata kowe ora kena mapan ana ing negara Wirata kowe ora kena mapan ning sabet-sapon negara Wirata lan kowe ora kena ngambah Wirata wiwit dina iki nganti sak teruse Salindri sak sekarnya menapa sampun paduka dawuhaken ing ngabdi pun Salindri namung sendika ndederek mboten badhe amadal dhateng dawuh paduka sinuwun namung kemawon menapa dipun keparengaken kula nyuwun inah sawetawis njaluk wektu piye krana kejawi kula menika dados abdinipun Dewi Utari kula ugi sadeyan lisah wangi wonten ing rencang-rencang sakbaraan kula mongko mboten de utawi dereng sami ambayar anginipun sami numbas lisah wangi menika kala wau sinuwun mangke menawi sampun paripurna tuwin sedaya sampun jangkep arta menika kala wau saged nyambung gesang kula anggen kula kesah saking negari ing Wirata sinuwun ngono inggih ya gandeng ingsun kuwi uga ingin duwe rasa kamanungsan mula tak wangeni nganti suruping surya sesuk kowe kudu wis rampung nggone nagih lawan kanca-kanca sakbarakamu supaya kowe ndalunga saka negara Wirata inggih ngestakaken dawuh nanging janji surup surya sesuk kowe isih katon kumliwur ana ing negara Wirata aja takon dosa Nalindra Wirata Prabu Wirata mesti bakal nibakake pidana pati lawan sira Salindri menapa sampun paduka dawuhaken jimat sinuwun kanggo wonten dawuh sinuwun aja gembila sirahmu gleleng pacakmu ing atase kowe derajate lurah pasar nanging pendak-pendak kowe tak timbali ora kok perkara nggonku cedhak kelawan wujuding lurah pasar mau ora mergo derajate lurah pasar kelawan derajate Nalindra kuwi ibarate bumi karo langit inggih nanging nggonmu tak cak sesukan dadu mongko kuwi dadi pekarmaning Nalindra Wirata Prabu Matsapati apa to sababe dina samengko kowe tak timbali sowan mergo dina iki kowe bakal tak kanthi supaya olah sesukan dadu dimen lejar penggaling sesembahing Wirata Prabu Matsapati kangka sinuwun menapa mboten nami sak mangke badhe dados raosanipun para kawula jernyatanipun sampun wonten pranataning hukum negaring Wirata ingkang boten ngeparengaken kawulanipun olah sesukan dadu nanging sabab menapa dene paduka malah kareming sesukan dadu menapa mboten nami sak mangke paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula paduka piyambak ingkang angka kalih sesukan dadu ingkang katindakaken dening paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika kala wau menawi boten kebak ing pengatos-atos sak mangke badhe anglem jagat Wirata amargi sampun kathah lupiyanipun Pandhawa sirna saking lumahing bumi kureping langit negari Indraprastha kerem ing olah sesukan dadu Prabu Nala lan Dewi Damayanti kedah gesang wonten ing wana negarinipun ical krana anggenipun kerem sesukan dadu
menapa lupi ingkang kados mekaten menika mboten dados panglimbang penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Wirata sinuwun Prabu Matsapati. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wiladar. Anggo kula wonten dawuh gembelo sirahmu geleleng pacakmu keparat kowe. Aku wis kandha karo kowe. Aku wis paring pangandikan marang kowe. Yen to derajatmu ming lurah pasar kowe tak caketake ana Nalindra Wirata Prabu Matsapati ora kok perkara nggonku cedhak karo kowe lan ora kok perkara nggonku tresna karo kowe. Nanging perkara nggonmu bisa ngladeni kelawan aku nggone ulah sesukan dadu. Nanging lha kok malah kowe nyerepeteh kaya bedes sewu nebo pategalan. Kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Aku kuwi ratu kok diulang lurah pasar kuwi melek apa ora Kanggo? Kowe iki ngilo karo githokmu apa ora? Upama pinter kowe sing dadi Ratu Wirata dudu Matsapati ning Kangka, ning gandeng kowe iki dadi wong bodho, kowe iki dadi kawula, kowe uripe ning ngisor. Wangune kuwi tak nggo keset sirahmu munggah dampar ke Prabu Wirata. Ora usah dadak kowe mulang karo Nalindra Wirata. Tok baleni ucapmu aja lakon dosa. Tak ilangi cagak ing sirahmu keparat kowe. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Ora tak timbali tumuli sowan ning ngarsaning ingsun ana wigati sinuwun ngaturaken ketiwasan boten kanthi kanyono-nyono negaring Wirata kedatengan mengsah wingking saking negaring Trigarpa inggih ingkang kapandikan Prabu Susarman inggih Prabu Susarma manguwuh-uwuh nedang bedah negaring Wirata dening ingkang dipun sumbari paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Wirata Prabu Matsapati. Jrih lamun mlangkung wisisaning Nalindra Wirata dumugi sak mangkitu munten kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Wirata. Sumangganipun badhe murba masisa dhateng kawontenanipun Nalindra Wirata. Aja ingkang mele melak papakne dhewe kaya apa Susarman. Bilung ngendi kok? Nembe dipun padosi. Sesuk nek duwe kanca ki sing gedhe-gedhe. Nek sing cilik-cilik ki gampang ketelingsut. Lah nggih. Lho ya ora dong. Assalamualaikum. Ayo saploe saniki bilung niku wah sregep sanget. Ya ming kala-kala kagak. Kala-kala. Ha iya. Nek do ngeling ya eling, nek do ora ya ora. Dat nyeng. Ha iya. Mula aku nang ndi sak sangune sarung. Ha iya. Kok wonten dawuh. Aku nedya bedah negara Wirata manggi rumiyin. Nalaripun menapa, perkaranipun menapa. Kowe eling. Duk nalika aku nglamar karo Dewi Utari. Wah, nalika semana isih ana patih Kencaka rupa Kenca lan Rajamala negara Wirata persasat ora iso dirubuhake nganggo cara piye wae merga saka kasektening patih Kencaka rupa lan rupa Kenca apa dene Rajamala ning dina samengko Rajamala wis tekaning pati Kencaka rupa Kenca wis tekaning pati ngibarate Wirata kuwi kaya dene wujuding singa ning wis ora duwe kekuatan bebasan kerut kang tanpa untu wis keladuk yuswa kekuatane sepira mula niatku bakal bedah negara Wirata siji aku bakal malesku dituwuh lara wiranging atiku lawan Nalindra Wirata angka loro sisan gawe ngejur negara Wirata naming sampeyan piyambak mboten ajeng kelakon lho apa mripatmu ora melek
Lah pripun? Aku wis sowan Prabu Duryudana. Lan Prabu Duryudana wis saguh bantu kelawan aku. Ya momong yen to negara Wirata wis rubuh bakal diparo dadi loro. Ingkang separo dadi laladan negara ing Trigarta, ingkang separo dadi kukupaning negara Ngastina. Oh. Ya piye meneh arek ya carane kudu ngono kok. Nggih. Ning nuwun sewu, ampun ngempukke watu ngatoske banyu. Tegese aja sok ngiyas karo kekuatan negara Wirata. Arepa Prabu Matswapati niku wis keladuk yuswa, wis sepuh, ning kula nuwun sewu. Mbok menawi nyimpen daya kekuatan sing edapi-dapi, niku sampean kudu ngati-ati. Ngedapi-dapi apa? Ngedapi-dapi apa aku tak takon karo kowe? Matswapati Durgandana kae wong tuwek, wong wis tuwa, kekuatane wis suda, ata bebayune wis kendho. Kowe nyawang karo aku, yen nanti aku kalah karo Prabu Matswapati, wah, trima kukut jagatku. Oh, anggih mumpun. Piye lho? Nek wektune dawa ya tak omongi. Wektune cendhek. Engko kebablasen. Kontrake ming 2 jam kok. Ambo menawa arep tambah. Tambah apa? Wong senengane aneh-aneh ora. Iki watesane ya wis ming jam semono ku nek kepengen ku ndak ora apik kok. Lah iya, nggih pun monggo ajeng bidal-bidal. Prabu Matswapati tak pethuke dhewe. Sadurunge mati arep tak gawe pengiram-iram. Arep tak pirang-pirangke nang ngarepe kawulane. Nggih, sak karep sampeyan. Ning kula niku duwe gegebengan. Gegebengan piye? Kula duwe saluka sesanti. Sesantine ala niku mboten badhe tumama teng becik. Pripun carane? Pun to percaya kali kula. Nek niat sampeyan elek nuruti ati ming mergo balas dendam utawa duwe lara wirang kalih Prabu Matswapati terus negarane ama ajeng mang jurjur, ajeng mang remuk, ajeng mang bedah, lho nuwun sewu. Niat mboten apik niku mboten ajeng diayomi karo sing gawe urip. Kosok balene niat sing mboten apik niku malah adar saben sok bakal kewirangan niku nek tumrap kula lho, ya ta, Gak? Nggih. Mergo kula wis ngetuti raja kaya sampeyan niku mbok pun nonton 144. Niku kabeh kewirangan kabeh. Kabeh kisinan kabeh. Adan yaketen iki gleleng, mengke bar gara-gara modar biasane. Niku saluka tembung ala ora tumama ning becik. Ora usah kok kan grum cerita mbok guna ora gambleh kowe. Ya mbon. Angel. Angel temen tuturamu. Kok gambuk? Ngono kok tuturamu. Oh ya ora cocok ora. Malah to tuturamu jengkon mlocot. Minggir trajange wong Wirata. Keperanggul mungking ayuda kepapak bawatnya bentar ira wang wah Nalindra Wirata Matswapati Susarmo ora panglik ora nibake layang penantang teko kowe ngejak perang negara ing Wirata. Yen pancen kowe wujuding Nalindra ingkang ora jirih getih wedi mati, mesine kowe nibake layang penantang. Menehi ngerti ento kowe bakal ngepuk perang negara ing Wirata, pancen tak jarak. Pancen tak jarak. Ora dene niat aku kirim layang penantang karo Nalindra ing Wirata. Dina iki tak sengkake kowe bakal untamake nyawamu nang kayanganing Bathara Yama Dipati. Tinjung akhirat nyawamu kowe wong tuwek keklek kempong berat jambul wanen ora pantes kowe gedangkrang negara ing Wirata. Ati kowe
Ayo, kowe kudu ngrumangsani Durgandana. Kowe kudu ngrumangsani Marswapati. Nadyan negaramu gedhe, nadyan negaramu jembar. Prajuritmu nganti pirang-pirang ewu ning kowe kudu ngrumangsani to kowe wis tuwek, kowe wis keladuk yuswa, wis keladuk umur. Kekuatanmu wis udata, debaymu wis kendho, kowe ora duwe kadigdayan apa-apa. Sing tok ndelke wis tekaning pati Kencaka rupa Kenca Rajamala. Wis drubung singgat mati pisan ora bakal bisa nglawat. Kowe arep duwe kekuatan apa? Susarman. Ayo, uculana aku. Adu katiasan karo aku aja mbok tlikung kaya ngene. Aku aja mbok tlikung kaya ngene, aja tok idak. Bangke aku kaya ngene, piye? Piye? Uculana aku. Ngendi? Jamak rumayana wong perang kok dadak diuculi iki ngendi? Kowe wis kalah, kowe wis kepikut. Kowe kelingan nalika kowe ngirang-irang karo aku, kowe mimirangke karo Prabu Susarman. Kowe ngina karo Prabu Susarman. Nalika aku ngarepake anakmu Tari, aku kalah karo Kencaka rupa Kenca Rajamala bekasan aku tok wirang-wirangke ning negara Wirata. Dina iki arep tak wirang-wirangke ning ngarepe kawulamu. Kereta kae bakal nyeret kowe mubeng alon-alon negara Wirata men ditampa dening kawulamu nek ratune ratu sing ringkih tak kandhani. Somyong ngambrengeng kate karunaning kaswase dosang kondo Astratmaja long lalu mangulati surya mangrangsang barep kakangku teka ning pejagalan. Balawa, iye. Kowe tak kandhani ya, Di. Dina samengko negara Wirata bedah. Wah, bedah sebab apa? Ketekan mungsuh Nalindring Trigarta Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Mongko sawangen Yayi apa Syadi ora krungu kabar yen to dina samengko kawula sak negara padha mlumpuk ning alun-alun padha nonton Nalindring Wirata Prabu Matswapati diseret nganggo kereta dening Nalindring Trigarta dadi pengeram-eram sarta dadi tontonaning para kawula. Eman temen Yayi dene mengkono kelakuaning Nalindring Trigarta. Niatmu teka ning pejagalan. Balawa, nggih. Sak suwening setahun numpetan Syadi kuwi ngeyup ana ing negara ngendi? Negara Wirata. Yen ngono Syadi dadi kawula negara Wirata. Iya. Syadi kudu tresna marang negara ing Wirata. Nadyan iki dudu bumi mutah getihmu. Nanging iki bumi ingkang ngayomi marang uripmu. Sak suwene kowe urip ana ing negara ing Wirata.
kowe seger ngombe banyu negara ing Wirata, kowe wareg merga kowe mangan wulu wetu negara ing Wirata. Mula Wirata tresnanana tan prabeda kaya dene Siadi tresnani kelawan bumi wutah getihmu ya bumi kelairanmu. Apa Siadi mentala yen to bumi Wirata didak-idak dening panjalmaning mungsuh kang pangawak Prabu Susarman. Apa Siadi mentala yen to bumi Wirata kene ketelesan getih ing Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Apa Siadi mentala yen to ratu ingkang paring pengayoman kelawan sira Yayi lan pun kakang sak kadang dina samengko dipiloro dening panjalmaning mungsuh. Aduh Balawa, yen to Siadi ora duwe krekat sarta duwe niat tetulung marang Nalindra ing Wirata, kang mangkono Pandhawa bakal darbi utang kelawan para kawula sak negara Wirata lan bakal darbi utang kelawan negara ing Wirata. Monggo wong utang ana ing alam padang kuwi yen ora iso nyaur sesuk bakal dadi pitakonan. Lamun Siadi wis murut ana ing kasedan jati sowan ing Gusti Ngakarya jagat Yayi lunasana tanggung jawab ing Pandhawa. Wah. Kowe krungu, rungokno gobokmu. Surak mawurahan manengker gurumu kae dudu surak ing Wadyabala Trigarta. Ning kae surak ing kawula sak negara Wirata ing padha nyumurupi yen to ratune iki Ratu Ringkih. Wirata wis bedah, ratune iso tak bondo. Ratune iso tak bondo lan tak gawe pengiram-iram. Tak tarik nganggo kreta tak seret mubeng alun-alun negara Wirata. Susarman, ayo aku patenono wae. Aku aja mbok gawe wirang kaya mengkene. Aku sirnakno yen perlu tugelen guluning Matswapati aku ikhlas. Ning aku aja mbok gawe wirang ning ngareping kawulaku. Susarman, piye? Muni piye kowe? Apa kowe kelingan? Apa nalika semana kowe ndrasa kamanungsan? Nalika adimu sak loron kencaka rupa-rupa kencana Rajamala mirang-mirangke Prabu Susarman ing ngarepe kawulamu ingkang akeh. Saiki bareng kowe tak gawe wirang ning ngarepe kawulamu kok kowe ngemis jaluk urip, kowe ngemis jaluk pati. Yen mateni Ratu Wirata ngibarati angel pijet wae nganti suwe banyu sinaring. Patimu arep tak gawe alon-alon. Patimu arep tak gawe mati sing ngenes. Kowe mati ning kawulan ben do ngerti yen ratune iki Ratu Ringkih, ratune ora duwe kekuatan apa-apa. Ndara. Sing sabar mawon. Lelakon niku adile ming dilakoni. Sakmenika nedhengipun namur kawula wonten negaring Wirata. Sampeyan dados abdi Langentaya. Kanthi mawi asma Kandi Werhatnala. Den nik mboten dangu malih Pandhawa badhe mudhar kelampanipun. Pandhawa badhe pun rampung anggenipun nglampahi namur kawula wonten negaring Wirata. Mila kedah ngatos-atos lho Gus sing prayitna ngati-ati mergi menika kathah telik sandi utusaning Kurawa ingkang tansah kepengin nyumurupi kawontenanipun Pandhawa. Mergi nek ngantos kadenangan sampeyan nglakoni 13 taun dados tiyang buangan malih Ndara. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Kudu sing sabar, kudu sing ikhlas mawon anggenipun nglampahi dados tiyang papariman menika Ndara. Rata. Nedhengipun jumeneng ing cipta arsa-sowan ngersaning Sang Bendara Dewi Utari kedadak kapireng gumeriting rata nenggih putra Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati Raden Utara ing mandhap saking rata merpeki unggahaning risang kandi prayitna semorires.
bumi konjing langit kelap-kelap katon lir sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Raden kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ora pangling iki abdining adiku Si Utari kowe Wranala inggih kasinggihan mekaten Raden ndadosaken kejut raos sing manah dene paduka Raden Utara sesembahan kula mandhap saking rata tumuli lumajar kapiyandheng Wranala iki dudu perkaramu nanging kowe aja ngadang-adangen dedalan aku bakal munggah ana ing taman negara ing Wirata ing wegati bakal nganti adiku Si Utari supaya lunga saka negara ing Wirata leripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten ngerti yo ketekan mungsuh saka negara Ngastina ndak sawang genderane kuwi senopati negara Ngastina mongko saka ngarep Wirata digepuk dening negara Trigarta saka mburi digepuk dening negara Ngastina mula kang sanga kuwi ayo dina samengko yen Utari ora tak kanthi lunga saka negara Wirata tan wurungu adikku bakal dadi putri boyongan Wranala sareng kula midhanget ngendikanipun Raden Utara semu boten pitados kaliyan menapa ing sampun kula midhangetaken Raden ngemuti bilih paduka menika jejer putra bumi negaring Wirata ingkang Rama lenggah dampar nekep Prabu negaring Wirata tegesipun paduka menika satriyaning praja monggo satriyaning praja menika nggadahi kewajiban memayu hayuning negari langkung-langkung kedah saged memayu hayuning jagat babar katentreman nanging sabab menapa dene paduka teka badhe lumajar saking negari Wirata monggo Wirata menika bumi wutah getipun Raden Utara menapa mboten saru dinuling atasipun paduka menika saged gesang utawi saged mukti wonten negari Wirata nanging saksamunipun negari Wirata ketekan mengsah panjenengan ngucir saking pabaratan lumajar kados dene tiyang ingkang jirih getih wedi mati menawi cara kula lingsem bumi kelahiran menika kedadipun belani ngantos tetesing getih ingkang pungkasan Raden Utara nggih Wranala kula lancang cap parat derajate kowe ming batur kowe ming tukang mulang joget para abdi negara Wirata. Lah kok dadi kowe kemewat ucapmu kaya regem jimat keparet. Kowe wani mulang karo Utara. Nggonku lumayu saka pabaratan ora wani methuke mungsuh mau mergo aku golek slamet lan aku bakal kepengin ngayomi karo adiku Si Utari. Nanging sabab apa malah aku tok luputake. Nyuwun pangapunten Raden. Boten ateges kula nglepataken dhateng Raden Utara nanging kula menika namung ngemutaken dhateng sumpah ingkang sampun panjenengan ucapaken minangka dados satyaning praja wantun jagi dhateng bumi kelahiran wantun netesaken getih ingkang pungkasan menawi perlu kedah pejah wonten ing bumi kelahiran paduka menawi bumi menika dipun idak-idak dening tiyang sanes menawa paduka mboten badhe lingsem kaliyan sumpah yang sampun paduka ngendikaken piyambak ora kok perkara aku isin karo sumpahku ning sawangen Wadyabala Ngastina semana akeh yen aku wani karo wong Ngastina padha karo sulung lebu geni iwak kecemplung ing wuwu ora bakal bisa urip mesti bakal tekaning pati menawi paduka Raden nggadahi pangandikan ingkang mekaten lajeng sak mangke paringipun kados pundi upama aku maju perang mesti wae aku nitih kreta perang sapa sing bakal wani ngusiri marang Raden Utara menawi dipun keparengaken kula badhe sagah dados kusir Raden Wranala ngusiri wong perang kuwi beda karo ngusiri wong golek pangupa buga ngusiri wong perang kuwi kudu pinter mangreh kendalining rata kudu iso ngendani lumaraping jemparing apa dene tumbak apa kira-kira kowe sagu sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged samangke ngaten kemawon kepareng paduka manjing wahananing rata kula manjing pakusiran mangke menawi ngantos menggo anggenipun angolah kendalining rata monggo kula aturi ngasta bedhama katigasa jangganipun Wranala Raden
tansah marpamoring sukma sinumaya Laning kalanggiwan agar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasaring mangsa katiga gedangkrang wonten ing kreta kasinopaten nggih Sang Utara majaning Sang Prabu Matswapati mulat lumampahing Wadyabala Ngastina kanthi kaya alun gegulungan gandera reruntek umbul-umbul iki terhangen danu miwah pusakaning para wadyabala nyrangap dadi girising galih ing cipta mlajar saking rata tanggap Sang Prahatnala sigra nyandak putra ing Wirata tinarik saking inggiling kreta dawah kalenggak kagiat kadrakasan nggih Sang Utara wau kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang wah Prahatnala wonten dawuh ingkang sekawit ibarate kaya dene tak wenehi ati ning kowe ngraga rempela kepareng kowe wani nyandak marang pundhakku mbok tarik saka nduring kreta nganti aku dawah kalenggak kowe drajating batur aku putra Nalendra lah kok dadi kowe wani kaniaya karo putra Nalendra Wirata apa sajae kowe pengen nyoba karo Utara nyuwun pangapunten Raden kula namung ngemutaken bilih paduka menika Senopati ingkang sampun manjing wonten ing pabaratan jejering Senopati kemanjing wonten ing peperangan menika pitanganipun namung werni kalih mati menapa mukti sampun ngajri pejah menawi jeng andika Raden badhe nguji ing ngajurit kados menapa surak ing para kawula ingkang semanten kathahipun ingkang badhe ningali dhateng Senopati negaring Wirata kula namung nganjagi dhateng kawibawan paduka Raden ora sah kaca mangleming kowe wani karo putra Wirata Raden kula mboten badhe ambibiti bibiting pasulayan namung sak mangke ngaten kemawon menawi paduka Raden ajri kalian Wadyabala menika monggo paduka Raden kula aturi dados kusir kula ingkang madheg Senopati Raden piye wah menungso ora tatanan wangune ucapmu kuwi anjurung marang lekasmu ngono ngene karo putra Wirata kowe malah matur karo aku yen to kowe ingkang dadi Senopati aku ingkang dadi kusir apa anggepmu aku sak ngisormu kowe iki ming ngibarate kaya dene kawulaku lah kok dadi kowe celangkrak sak nduring tenggak kowe ngilani dadaning putra ing Wirata Raden kula namung matur menapa wontenipun menawi dipun tampi monggo menawi mboten inggih mboten dados menapa ya saiki ngene kowe iso ningkes Utara aku dadi kusir kowe dadi Senopati ning kowe ora iso ngalahke putra Wirata tak ilangi cagaing sirahmu nyuwun pangapunten menawi menika pangandika paduka Raden kowe iki menungso apa demit ing atase aku anak Ratu Wirata aku tak antem dadaku nganti sumempel ora iso ambegan meh wae tekaning pati sakmenika kados pundi Raden panjenengan kedah ngugemi pangandika paduka Raden Utara panjenengan sampun kawon kaliyan Prahatnala kula dados Senopati
panjenengan ingkang madeg minangka kusir. Kusir to, aku ki anak ratu kok dadi kusir. Nah, panjenengan boten saged ngugami pangandika. Ateges panjenengan menika satunggiling satria ingkang mencla-mencil kaya banyu tumumpang godhong sing. Ya ayo tak kusiri Brahno. Bosek, aku mbok jawil tok kon ngenggokke kereta malah manjing tengahing alas. Kula badhe mendhet pusaka. Lho, pusaka? Inggih. Pusaka apa? Ing mapan wonten nginggil randu alas menika. Wonten wujudipun buntelan pethak kados dene wujuding pocong. Kula aturi mendhet Raden. Lho, piye to? Kon jupuk piye? Panjenengan ingkang mendhet pusaka wonten nginggil randu alas menika. Bosek to. Pranala unten dawuh. Aku ki anak ratu tok mbok kon penekan iki. Nek nganti kadrangan kawula aku isin. Kula senopatinipun panjenengan kusiripun. Kusir kedah mantan senopati. Wah, edan. Ya tak peneke. Bareng tak buka buntelan putih jebul maneka warna pusaka kaya ngene wujudane. Kabeh murup bedore ketok yen to iki pusaka ora bain-bain. Paring kaya dene cucuk manuk menika ki Arda Dedali. Ingkang pucuke murup kaya geni menika Brahma Warastra. Ingkang wujud keris. Wah, apike kaya ngono. Mongko katone ya digdaya menika Kyai Pulanggeni. Lah iki pusaka sing bedore kaya wulan tumanggal iki apa? Menika Kyai Pasopati. Kose to. Ora ngono. Aja-aja kowe iki maling. Lho. Maling kados pundi? Sangertiku pusaka sing mbok sebutke kuwi pusakane putuku Janaka. Nyuwun pangapunten rumiyin nalika Raden Janaka badhe seda. Pusaka menika kaparingaken dhateng kula, jer kula menika abdi kinasihipun Raden Janaka. Kuwi tenan, inggih saestu. Lah ning apa ya tumon pusaka kok dibiyokke kowe kabeh, kowe aja ngapusi. Kowe aja goroh karo aku. Kowe prasaja karo aku, Ratno. Raden. Kula badhe prasaja nanging Raden sampun ngantos kejoting penggalih. Ya piye? Raden Janaka menika sak mangke dereng seda. Lho, putuku Janaka durung mati. Inggih dereng. Lah banjur saiki putuku Janaka menyang endi? Wonten lenggah wonten ing Dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi klebu desa ngendi? Desa Sakpejagung. Desa Sakpejagung iku kecamatan ngendi? Sedayu sanes. Kecamatan ngendi? Kecamatan Caturnetra. Caturnetra Sakpejagung Aduarep. Kowe aja gawe bingung. Jane piye? Eyang menapa paduka Eyang angling dhateng kula ingkang wayah pun Janaka. Lah tenan aduh. Oh Janaka. Wah. Aku ora percaya. Nek Janaka mati kok pusakane diwenehke abdine. Mongko tak sawang lagak lagu-lagiane aku ki kaya tepung ning apa iya apa ora. Raden sampun tasih wonten pakaryan. Namung kula suwun Raden gandeng sak mangke menika dereng rampung paukumaning Pandhawa. Kula suwun panjenengan tetep anyebat dhateng kula pun Wrahatnala lan kula minangka dados abdi Langentaya. Kados pundi Raden menapa sagedipun lajengaken pun badhe mangsah wonten ing Rana Madyaloka. Wis
kowe dadi senopati aku tak ngusiri karo kowe. Ayo diterjang prajurit kae, Jak. Ora ono. Sidam sekaring bawono lak iladal suwene aku ngetutke Kurawa nggone bakal bedah negara Wirata lha kok dadi iki ning Jemparing ing mesine iso nugel jangganing Bisma lha kok Jemparing tumiba kaya ngaturake sembah kaya ngaturake sungkem kuwi ladal wah yen ngono wis cetha panyawanging Bisma syukur-syukur putu muga-muga jayeng bawono aku tak bali ning Ngetal Kandha putuku dadi salah dadi wana. Wah, gumunake banget ing atase ana Jemparing kok iso mlebu suweng. Ing atase Jemparing kok iso mlebu anting-anting. Monggo ora gawe babak kulite talinganku. Oh, cetha yen to ana wong siji ingkang bisa nglakoni kaya ngene. Oh, syukur-syukur, Ger. Syukur yen to kowe isih padha urip. Muga-muga tak suwun marang panguwasaning Gusti. Paringana barokah langgeng slamane ya Ger Kundawa. Ana panah kok ngerusak rit sleting. Bisa ditarik ngisor matrit. Adalah cilaka iwa Jembari Tenesina wae. Laruta saking kutha sang Kurakala yen amutusa sang Sri angga wonten jauh sinun negara ing Wirata pengamu ing Susarman saka negara ing Trigarta nalika aku wis ora eling Purwadasina diseret nganggo kreta jarine piyai akeh utawa kawula negara Wirata padha nyebutake sing iso nyelametake aku anakku Seta. Dene ana ning prajurit saka negara Ngastina ingkang gepuk perang negara Wirata saka mburi. Kaya ngapa to bombong penggali ingsun. Kabar sing tak tampa ingkang bisa ngundurake anakku Si Utara. Aladalah. Anak Anung Anindita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Ya iki ingkang winastan dem jero karo wong tuwa. Kang manggon negara Wirata ora bakal ringkih. Negara Wirata bakal duwe saka kinarya cagak tuwaking praja ingkang bakal langgeng sakteruse nadyan panjenengan ingsun wis lengser keprabon. Nanging ana putra-putra Wirata ingkang bakal gumanti kepraboning Prabu Matsapati ingkang besuke bakal bisa mangreh para kawula lan gawe tentreming negara Wirata. Munamit pasang kaliman tabit sinuwun. Nyerweteh gunung mamu kaya bedes sewu nebo pategalan. Kowe matur. Sing iso milujengake kelawan yuswaku nalika aku dipulosara dening Susarman ya kuwi wong pejagalan jenenge Balawa. Upama ketemu ngakal
utama ketemu nalar kabeh mau ora bakal kelakon. Mergo Susarman Wiratu ingkang Debyasura Sekti Kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat Jenderal Menter Mbak Bengkung Sinudha Putung pilih tanding boboting yuda. Lah kok dadi mentuk tanding karo wong pejagalan kuwi kowe iki duwe utek ora? Kowe kuwi duwe pikiran ora? Upama ta dilarang nggo naras sing ganep kabehmu ora bakal kelakon. Siji, angka loro. Ngastina kuwi gudang-gudange Senopati, Ngastina kuwi nggone wong digdaya, Ngastina kuwi nggone wong ampuh. Lah kok dadi kowe matur sing iso nundha wong Ngastina kuwi ming Werhatnala. Werhatnala menungso klemak-klemak ming tukang mulang joget kae kok ugul-ungul iki jane kowe iki wah, Kangko, enten dawuh. Kowe aja netangi kamurkaning Prabu Matsopati. Kowe aja netangi marang kamurkaning Nata ing Wirata. Ucap ing kaya mengkono mau ngawu gawar ngawur menika namung dasar kasunyatan. Kasunyatan sing endi sing kok dasar? Krana kula nyumurupi piyambak lelampahan ingkang lampah wonten ing pabaratan sinuwun. Kula namung ngemetaken dhateng Paduka Gusti kula sanata ing Wirata. Sampun ngantos Paduka sak mangke anggugung dhateng Kang Putra krana menapa ing sampun Paduka ngendikaken menika mboten jumbuh kalian kasunyatan. Kowe pancen setan. Kowe pancen iblis menungso ora tatanan. Kowe mung lurah pasar kok mulang karo ratu. Kowe jelek urip kowe kan. Menungso. Mongso anak marus manik jajalanan mulang karo ratu ora Prabu Durgandana. Pengen nyawang dari jagat sembilan bab. Setan. Kowe pengen nyoba karo kamurkaning Ratu Wirata. Bandem paidon pecah sirahmu. Lho, iki Salindri. Nggih, sinuwun. Lah kok dadi kowe isih kemliwur ana negara Wirata, mongko kowe kudu nampa hukum tundung saka negara Wirata. Ora sambok tadahi gedhe Kangka. Gedhe wong kere, gedhe wong pidak pejaraan. Gedhe kawula alit ora sambok tadahi. Menawi ngantos getih menika dawah wonten ing Jlambrah negari ing Wirata badhe kados menapa kedadianipun sinuwun kula mboten saged nggambaraken kawontenan negari ing Wirata menawi ngantos getihipun Kangka menika dawah wonten Jlambrah negari Wirata rasa kakehan gunung tanpa guna tak hitungi telung kedheping netra ora ndang minggat ngarep aku tak keprok kursi dasmu paratoe. Apa Uthara? Ngapa? Iya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Ngantos kula boten wantun ngemutaken dhateng Paduka Kanjeng Rama. Jerih kelawan wisesaning Nalindra ing Wirata. Rama. Kula boten saged matur, Uthara. Ya kene eneng apa kowe matura? Menapa ing dipun aturaken Kangka menika apan kepara saestu ingkang saged milujengaken Paduka Kanjeng Rama menika pun bala wondene ingkang saged ngunduraken wadya Ngastina menika pun Kadi Werhatnala menika saestu Rama. Gusti pikiramu aja diracuni karo menungso-menungso mau. Kowe aja duwe rasa mesake karo Kangka karo Salindri. Kae derajate ngaceblek, kae wong loro saudan terus saukurupan. Kae ming kawula cilik ora sah mbok mesake. Mboten perkawis menika. Namung mugi kepareng midhanget aturipun ingkang putra pun Uthara. Kangka menika wayah paduka pun Puntadewa. Salindri menika wayah paduka pun Drupadi. Ora wonten dawuh. Guneman apa kowe? Ingkang kula aturaken menika nyata. Ingkang kula aturaken menika saklugunipun Kanjeng Rama. Menawi ngantos darahipun Kangka menika tumiba wonten Jlambrah negari Wirata, mongko saknyatanipun menika getihipun wayah paduka pun Puntadewa. Badhe dados menapa negari Wirata? Wah, mati aku. Waduh.
Wah, utara. Aduh. Aduh. Aduh, mati aku Utara. Kowe kok ora omong mau-mau. Kowe kok ora matur mau-mau. Kangko Salindri, kowe aja lunga saka Wirata Kangko. Jawa aku njaluk ngapura. Puntadewa. Putuku Puntadewa. Aku patenono wae, Ngen. Aku patenono. Wong tuwa ingkang mamakmu mung paningalku ora weruh marang kasunyatan. Puntadewa aku patenono. Kanjeng Hyang estunipun Pandhawa anggenipun mlempak menika namung badhe ngaturaken panuwun dhateng Paduka Kanjeng Hyang ingkang sampun paring pengayoman dhateng Pandhawa. Nanging aku luput. Aku wong tuwa sing kebak dosa. Aku sia-sia karo putuku dhewe. Mboten Kanjeng Hyang. Malah menika dados pamecut pangungkal panggasaing jiwa para Pandhawa. Satemah saged manggihaken tentrem ingkang sejati. Monggo Kanjeng Hyang kula aturi lenggah ingkang prayogi. Matsapati, kakekku lenggah sing prayoga. Kanjeng Hyang kula aturi lenggah ingkang prayogi. Nggih, Kanjeng Hyang kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kanjeng Hyang kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kanjeng Hyang kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kanjeng Hyang. Ha, Salindri. Oh, Dromadi. Arep tak dokok ngendi? Kok ngono, Tru? Ndas. Iki meneng to gong iki lagi penting. Aku arep seneng-seneng wis rampung e. Rampung apane? Le nyamar wis rampung, le nyamar kawula wis rampung. Aku arep tuku es teh. Waduh. Ambing seneng-seneng kok tuku es teh. Duwene det e. Nek tambahi 1000. Lho. Seneng-seneng kok njaluk tambah ora. Aku arep tak dokok ngendi ra iku. Aku wong tuwa sing wis umuk. Mamak paningalku ora weruh kelawan kasunyatan. Kanjeng Hyang sampun perkawis menika sampun ngantos dipun rembag. Malah sak mangke kula ngaturaken panuwun dene Paduka sampun pengaring pengayoman dhateng Pandhawa slaminipun setunggal warsa umpetan netepi paukumaning Kurawa. Ya, Matsapati aku njaluk ngapura. Lan aku ngaturke panuwun. Nggih Kanjeng Hyang, kula ngaturaken panuwun. Nekula sedewa. Iya Kanjeng Hyang. Kula namur kawula dados tiyang wonten ing dusun namung angon wujudipun kambangan miwah angon mendo sapi Hyang. Wah. Setahun. Ah, nendi kok? Hah? Arep nendi? Arep ngetokke rai. Lan nuwun. Lho. Iki sapa iki? Gatotkaca. Kaca dengkulmu atos kuwi. Bagong. Weh, Sam guyu ta?
Mbangane adegane sedih terusan aku teko langsung iso ketawa dhek. Rene wae, Truk. Moh. Aku wis salin klambi arep mulih. Iki isih suwe apa mengkali dela bubar kok. Ngaturaken panuwun kula panjenengan sampun ngayomi dhateng kula. Iya, iya. Selaminipun menika namung sare tilem wonten pos polisi. Ya wis ora apa-apa. Anak bengi rak dienggo jaga tak nggo turu. Wah, Kaya omahku templeki stiker barang. pos polisi kok tak templeki stiker. Lah kaya kamarku enek bengi. Tak tulisi harap bangun pagi. Karo dugal saiki ra apa-apa sing penting sukses esuk. Wah. Pokoke templeki. Ya syukur. Weh lah iki Bagong. Bagonge pun rika wau. Weh Semar nggih. Syukur-syukur kene. Padha mancing nang papan kene. Nggih. Lah sing cilik sikile becik Janu, Wah gareng. sikile becik Ben kepanasan raine ya Truk kowe bayang. Ana wong aksi sithik kok ra entuk. Pandhawa wonten dawuh Kanjeng Eyang. Nggonmu wis bisa nyelametake sarta milujengake kelawan yuswane yangmu ing Wirata. Lan kowe nyelametke negara ing Wirata mula ora pantes yen aku misungsungake ya kuwi Raja Brana sarta kelungguhan marang kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.